aturi kok pokoke nababa ki wis ora usah kuwatir. Lah yo langgam alus yo apik, gending gede yo jos. Jos. Dangdut apa meneh? Jangan ditanya. Jangan ditanya. Tenan. Endane kok. Kek guyune rada keselek-selek piye ngene. Rada nyendal-nyendal piye ngene ayah ya. Dasare sing bonang tabuhe anyar. Nggih to? Ngono wi lho mari kelingan aku. Nggih. Cengkok jenengan niku wau lho mari kelingan e, kelingan jeneng omah. Aku kene ora nganggo sendal ora lega kok. Lah iya. Katresnane perjuangan.